Kakang Brajadanta pancen wis ora isa didandani kamurkanmu. Wis kepanjingan jiwaning iblis mamak mumuk paningalmu ora weruh lawan aku yen to aku kulit dagingmu dhewe. Kowe jempalani karo Brajamusti. Cacing kae kepidak menungso ngolet ora ngrasake lara ning butuh males karo sing ngidak. Aku Brajamusti wong kang kedunungan rasa. Ngejak pirang taun tak ladeni kowe Kakang Brajamusti. Brajamusti apa ngungalke dodo cetha yen to si Adi wis wani karepun Kakang. Nadyan wis tak gawe tata krama kelawan dulurku tuwa ning tenemune sampeyan wis pengawak iblis ora iso didandani. Gunane apa aku nganggo tata krama karo wong tuwa sing ora iso dibenakke nalare ndasmu kuwi. Kowe sing kudu semingkir, kowe sing kudu semingkir. Kowe apa aku sing tekan? Pinter ngikel jagat kowe ora menang karo aku hak cokot gulumu tugel modar. Ayo sampurnako uripku Kakang. Yen pancen kowe mentolo karo adimu lanang, sampurnakno patine Brajamusti. Kowe iki nek nangis wagu. Aku wis sampeyan gelut karo Kakang Brajadanta iki atiku sarsar. Kakang Brajadanta sing wis ora kena dikandhani. Yen sabar ya, aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Aja kaya ngono. Iya. Ning aku ora wedi, aku percaya, Kang. Aku percaya nek sampeyan karo Kakang Brajadanta iki padha-padha jejayane. Padha-padha ampuhe. Senajan setahun gelut mesti ora ana sing kalah, ora ana sing menang. Iya. Iki sing kawogan dudu sampeyan sing ngrampungi perkara. Ning sing kawogan para Penjawa. Penjawa sing duwe kawogan mlebu Kakang Mbok Ayu Ariwi. Kakang Mbok Ayu Ariwi sing duwe perkara iki diaturke Kakang Mbok Ayu Ariwi, wis Kakang Brajadanta entuk pengadilan saka negara Maespati. Pringgonda. Pringgondani Kang. Mulai wae ayo. Ayo mulai lapor Kakang Mbok Ayu Ariwi.
Durnaina panalingane lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aneng prang Bratayuda nuwun pangapunten Bapa Mremban jebul pinanggihipun Braja Musti wantun kalian kula ngantos dados peperangan sawetawis nanging tumuli piyambakipun kula getak kendhang kamprung kapacundhang dipun getakke mawon blah ngoten menapa dipun getak Braja Musti menika mboten badhe sae kedatosanipun inggih namung menapa sampun saged dipun pejahi dereng lho dereng pejah dereng wah menika mangke bebayani nggih sakmenika ngibaratipun nganti dene nyabrang lepen. Menika sampun dumugi wonten ing tengah. Mbacut ya klebus, mundur ya klebus. Luwih becik adus. Iya. Dinten samangke dipun lajengaken niat panjenengan rewun badhe njodak karo kaca Jumenenata wonten negari punika tani. Leres. Kula ngawat-awati saking katebian. Menawi perlu dipun sumbari karo kaca, dipun caketi negari mriku tani. Inggih, ngestaken dawuh. Monggo nggih kula dherekaken. Ning kula sing ngetebian lho, nggih. Inggih, Bapak Durna.
Niat langening kalangguan aglar pandaan muncar tinon lir kekonang surem sara tekan kadang jagat dewa batur ya jagat pangestu ngolo Arimbi putuku ngger Arimbi wonten timbaling adawu menapa Kanjeng Eyang Werkudara Majapati kakekku piye nalika pune anging Wirata nyurasa kelawan Nawala Sedan ingkang wis ndak tampa jroning tulis sinerat lamun titik lungguhan samengko wahyaning mangsa kala wis nekani ya wanci iki lan tabuh ing wis ditetepake sira putuku Arimbi apa dinisi Werkudara nyeraya kelawan wong tuamu ing Wirata Punyang Majapati supaya miwaha kelawan Atmajamusi Gatotkaca lenggah dampar keprabon ing Pringgondani. Nanging apa to sababe nganti tekan Sang Hyang Surya meh manjer ana ing tengange. Teka durung ana tandha-tandha kawiwitan pawiwahan jenengane si Gatotkaca. Sewu-sewu kalepatanipun ingkang wayah tadah wadana Kanjeng Eyang. Estunipun namung angrantu dhateng suwanipun kadang kula inggih menika pun Braja Denta tuwin Braja Musti. Jernyatanipun Braja Denta Braja Musti menika ugi kalebet kadang kula ingkang tinemu jaler. Mila sampun ngantos kinten kula sakmangking langkungi dhateng pangaosipun piantun jaler. Mila nyuwun mangapunten radirandat sawetawis ing pangangkah supados sakmangke kadang kula Braja Denta tuwin Braja Musti sampun keparang sowan wonten negaring Pringgondani. Oh ngono? Inggih. Lah apa nayaka Pringgondani apa dening Amarta ingkang wis diutus dening sira putuku si Arimbi supaya methuk kelawan sowane sing Braja Denta. Sampun sawetawis anggen kula utusan lan Braja Musti supados amedhuk kadangipun sepuh inggih menika pun Braja Denta. Nanging enggo sepriki dereng kepareng sowan wonten negaring Pringgondani. Arimbi wonten timbalan monggo saketeng kula Nalindra Raja Nerpati kepada nampa Nawala Sedan saka para Pandhawa utamaning sira putu Arimbi wis padha aglar lenggah marang papane dhewe-dhewe marang papan kawis dicawisake. Lah iki engko apa ora dadi rasananing para Nalindra lan dadi penggalianing para Nalindra kang padha lenggah ana negara Pringgondani. Inggih, kula piyambak ugi kodheng manah kula Kanjeng Eyang. Wilengking saking menika monggo kula aturi tetarosan kaliyan ingkang wayah Koko Prabu Punta tuwin Koko Prabu Ndarawati. Puntadewa, kula wonten paring dawuh paduka Kanjeng Eyang. Apa dene Kaki Prabu Ndarawati? Wonten dawuh Eyang. Ngelingi babakan sing kaya mengkene mau lan nelakon ing tumbaduning Praja Pringgondani Parata Gage matura marang Puniyang mungguh igo pertikelmu piye putu Para Gage matura nuwun mangapunten Kanjeng Eyang menawi paduka ndangu babakan perkawis Praja Pringgondani paripaksa kula mboten saged matur sampun kinten Nalindra ing Amarta sakmangke cawe-cawe babakan Praja Pringgondani. Adri raos sing manah kula menawi wonten panerka tuwin panyokra bawa ingkang boten sae tumraping ingkang wayah ing Amarta. Semanten ugi kula Kanjeng Eyang. Kula namung njembrung ndederek kersa paduka Kanjeng Eyang. Sumangganipun badhe mranata tata rampiting perkawis menika Kanjeng Eyang. Nggih lah dalah. Ya to. Ya saiki yen pancen sira putu Prabu kakarone ora padha bisa paring pangandikan Werkudara. Apa? Sira ing minangka dadi guru laki ning si Arimbi tegese Arimbi kuwi bojomu. Iya. Mula kowe kudu wani netepake.
kudu wani netepake kepiye mungguh rantamaning adicara ing bakal ndak lakoni iki. Aja taren karo aku. Ning luwe prayoga kowe tarena karo Arimbi. Upama ana bobol borote nglakon ben bojoku sing tanggung jawab. Aku ora ngerti kenthang kemring lelakon pringgondani. Wila dalan aku malah tok balekke marang bojomu iki piye? Apan pancen kudu mengkono lelakone. Arimbi kudu wani mutuske sewiji-wiji. Aja gampang sumendhe marang kadang-kadangmu yen pancen wis niat dilakoni. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Arimbi bojoku. Nyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kakonang surem sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng gegono dasari mangsa katiga Enjing yang dinten sak mangke monggo kula aturami witi miwaha dhateng anak kula pun Gatotkaca. Mugi kalenggah wonten ing dampar negaring Pringgondani Kosik. Lah nek nganti ana tantri maning dulur-dulurmu, utamane Brajadata lan Brajamusti. Mangke kula ingkang badhe tanggel jawab. Jernyatanipun pangwaos Pringgondani menika sampun wonten astanipun ingkang wayahipun Arimbi. Kaki Prabu Ngamarta, kula wonten paring adhawuh mireng dhewe apa kang dadi atur Arimbi. Inggih Kanjeng Eyang kanthi kaya mengkono ana seksi ingkang kuwatake marang lelakon iki. Inggih Kaki Prabu Ndarawati, wonten dawuh Eyang. Bundelono ature Arimbi kelawan pun Eyang. Dina samengko penyang bakal miwaha misuda kelawan putuku si Gatotkaca. Kula semanggaken paduka Kanjeng Eyang, kula Gatotkaca wonten timbalan. Para majuwa kene nggih cah bagus Gatotkaca. Dia manggung Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Eyang. Gusti netepake sira ing bakal gumanti kepraboning sawarga Prabu Arimba ya Prabu Trembuku. Nggih. Madhep mantep kang dadi atira. Sampun boten badhe saged dipun ewahi malih jumbuh kan ngendikanipun Kanjeng Ibu. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun handhuwa keparingipun Kanjeng Ibu ingkang sampun nglairaken dhateng kula. Agus yen to pancen wis tetep pangidheping tekad sarta wis madhep mantep kang dadi atimu. Arimbi kula wonten paring adhawuh. Gatotkaca dandanana nganggo busanane Eyange sawarga Prabu Trembuku. Bakal tak biwarake mening sagung para lenggah yen to dina samengko Gatotkaca ing jumeneng nata ning Projeng Pringgondani. Putuku Arimbi. Kata tiyang Gatotkaca kinon mapakarga suta teka pira Kresna parta maneh sakti nira ing ujaran wang-wang
Gatotkaca wonten timbalan Kanjeng Hyang. Wis ngrasuk busana keprabaning sawarga yangmu Trembuku. Wis pantes lan rep mula ora usah dadak sangga runggilan walang ati kang dadi atimu yo nggir. Ndak yo warake mring sagung para lenggah. Yen to wakyaning mangsa kala dina iki wancine wis nekani. Pringgondani jumenengake Nalindra anyar ana negara ing Praja Pringgondani. Ora ana kejaba mung putuku Gatotkaca ingkang bakal gemanti keprabaning sawarga Prabu Arimba. Mula ndak biyawarake wisudan negara ing Pringgondani katetepake Prabu Anom Gatotkaca. Jagat Dewa Bathara kumrusak swarane para raja Nerpati kang padha nekseni sayekti kae dududan sinemeni nanging rasananing para kawula rasananing para Nalindra para Nayaka Punggawa Pringgondani ingkang kabeh padha rumangsa gembira dene samengko Pringgondani wis ora guthang meneh busana ingkang lenggah dampar ya kuwi putuku Prabu Anom Gatotkaca. Matur nuwun Kanjeng Hyang. Kulub Gatotkaca sawise sira wis dadi Nalindra aja nganti lali marang kewajiban kasatriyaning praja. Elinga lamun nadyan wis dadi Nalindra sira tetep dadi satriyaning negara Ngamarta. Nggih, Wa Prabu ngestakaken dawuh. Gatotkaca wonten timbalan. Nindakna sama beda dana denda. Peperintahan dana wesiasat. Kanthi cara mengkono bakal akeh kang padha tresna marang sira Kulub. Werdine nadyan to kulit daging aja mbok tengenake nanging wong liya mbok kiwakake. Nadyan to kuwi wong liya lamun labuh negara Pringgondani paring ana bungah ingkang sakmurwat nanging nadyan to kula warga kulit daging moko kluputan tumraping praja. Kudu mbok patrapi pidendhan ingkang sakbobot. Nggih, menapa badhe dawuh paduka Kanjeng yang kula istakaken. Wah. Ojo gembelo sirahmu gleleng pacakmu. Wangun-wangune dadi ratu anak Werkudara kudu wani bedah negara. Ewontene kudu kaya ngene lelakon sing kudu mbok sandhang. Lakonana jeriki karepe ibumu nanging aja lali. Yen to kabeh mau jatine peparinging wong tuamu Kulub Gatotkaca. Niki ngestakaken dawuh paduka Kanjeng Rama Kyai. Ya. Maraina smobang wangaruna kadinetraning nganggo rapo sabdaning kukiloring kanikara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pine panca Paman Brajamusti inggih nggih kula ingkang sowan. Sorak mangambal-ambal manengker gumuruh sak jawining rangkah kapireng. Soraing para nayaka ing Pringgondani bilih paduka anggir Gatotkaca sampun jumeneng nata kula nderek mangayu bagya. Sekethi jumuruk lenggahipun anggir Gatotkaca. Namo mugi antosna ingkang kulingan. Bilih nalika semanten kula dipun duta dening Keng Ibu Mbak Yu Arimbi supados nganti dhateng Kakang Brajadenta. Nanging mugi antosna ing kawuningan Kakang Mbok menawi ingkang rayi Kakang Brajadenta mirang Kampojingga. Piyambakipun boten ikhlas menawi negaritipun lenggahi dening pun Gatotkaca. Malah surak mawurahan manguwuh-uwuh ngendikanipun Kakang Brajadenta nglepataken dhateng jengandika Kakang Mbok Ayu Arimbi. Kula semanggaken anggen paduka badhe ngrampungi perkawis menika Kakang Mbok.
tumrapune yang iki dadi pandadar panggasaing jiwa. Iya. Lagi wae mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau dendane negara Pringgondani, lah kok wis teka pacubane kulup. Tontana mring sagung para kawula sanegara Pringgondani. Lamun jero kulup putuku Gatotkaca bisa ngrampungi perkara iki nggih. Kaca muntap ler kira tatuko yayasinepe netra kocak ngondarandir Raja Denta wong kang kaya kowe lali karo sumpah mundhuk kowe ngasahke negara ing Pringgondani karo Mbak Yumu bareng saiki malih paningalmu ngangah-angah kepengin ngakahi jagat Pringgondani pancen Arimbi sing duwe niat jumenengake Gatotkaca Mulaja mbok luputake anakku lanang nanging luputno Arimbi ayo kowe ngajak apa kowe Braja Denta Legan Tobat ora ngira babar bijan kono lakon sing kaya mengkene Braja Denta men gedhoamu epeh sak ngisoring dalakan wewatekanmu dene kowe isih blereng marang geblaring jagat isih blereng marang gebyaring kadonyan Mbak Tobat kena tak eleke apa ora kowe ta bagus Kakang Mbok mangka anggro sesumbar lindro bumi kuncing gumaludha guntur ketup aku ngaturake bektiku katur Kakang Mbok ora susah ndak ngaturake bekti karo aku ora ana gunane kowe ngaturke bekti karo wong tuwa nggonmu ngaturke bekti karo Narimbi ming mbok nggo abang lambe ming nggo patut temene kowe ora seneng karo aku mergo nggonku lungguhake dampar anakku si Gatotkaca Maracoba aku tak takon karo kowe sapa sing nalika semana sumpah ning ngarepe Arimbi ning ngarepe kuandhaning Kakang Arimba yen ora bakal ngucik keprabaning Pringgondani lah kok blendra-blendre kaya banyu tumpang godhong sente ucapmu keparat kowe yen kowe buta negara Pringgondani mau kowe omong sadurunge aku duwe krekat lan karekat bakal njenengake si Gatotkaca ning kok tinemune barang saiki wis mateng rancangane kowe arep ngrusak barang sing apik kowe arep mbutek kanan bening negara Pringgondani Pak Tobat menungso kaya kowe ora patut diajeni Braja Denta nek pancen kowe arep kepengin dadi ratu mongko Gatotkaca kebaca dadi ratu ayo sempalen dhisik kuandhane Arimbi wah pancen kita di pengajapku Kakang Mbok Arimbi kowe wong tuwa sing mamak mumuk mripatmu muta tuli kowe ora nyawang karo kulawarga sing mbok sawang ming muktine kulawargamu dhewe ning dulur-dulurmu nduk kiwakake kowe ndadekake ratu Gatotkaca ning negara Pringgondani mergo nggonmu karem katresnan karo Werkudara paribasan negara wae mbok totohake dadi jajaning Pandhawa wong kaya kowe ora pantes diajeni kowe adol kawula Pringgondani kowe adol kamukten Pringgondani mbok nggo lambari katresnanmu wis selamat
Truk ana wong malang gerik. Tangane didunke. Ini siapa ini? Niki Kang Po. Sampeyan arep apa dadi Nalindra ning ora kena kaya ngono, Den. Kudu eling. Ya ming durung wae Truk. Wa nyuwun pangapunten. Ora apa-apa Gatotkaca ora dadi ngopo. Hi. Wonten menapa? Kosek to. Wanter ngendikaning Kanjeng Yang Matsopati nalika ning jero kedaton Pringgondani kulup, kowe kudu bisa ngrampungke perkara iki. Inggih. Lah kok dadi malah meger-meger. Ora mobah, ora musik. Malah nyawang kedadianing Projeng Pringgondani. Apa kowe ora melas to, Ger? Ibumu ingkang ketayaran belani karo anake lanang. Nganti digawe pengiram-iram karo pamanmu Brajadenta. Kowe isih kelingan ucape pun apa ora? Isih kelingan pangandikaku apa ora? Nggih. Ingkang pundi? Sama beda dana dendha. Nindakake pemerintahan dana siasat. Nadyan to kulawarga luput kudu pidana ning nek wong liya labuh negara paringana bebungah. Pamanmu Brajadenta kae pripiyen sing apik-apik. Ning upama wis ora kena didandani, Ger, kudu mbok tegake. Pandha tata Gatisraya Indriyaksasara Maruta ing Gatotkaca. Inggih paman kula ingkang putra wun Gatotkaca. Kowe nglumpruk kaya dudu pambeganing Ratu Pringgondani. Wanter ngendikipun paman Brajadenta anggenipun boten lila lan boten ikhlas menawi negari menika kula ingkang lenggahi. Paman, niat kula boten kepengin dados Nalindra menika sedaya ingkang paring dawuh Kanjeng Ibu mila menawi paman Brajadenta kepareng badhe dados Nalindra wonten negari Pringgondani kula caosaken tangan kula kekalih kepraboning Pringgondani. Namung kula aturi emut Purwaduksina sampun ngantos damel bibrah kerukunaning Kadang Braja paman. Piye? Kowe muni piye? Kula pasrahaken tangan kula kekalih menawi jengandika paman badhe kepareng lenggah dampar Projeng Pringgondani. Oh, ladan. Bener rantamaning atiku. Pringgondani iki mbutuhke ratu sing sentosa lair batine. Ora gampang kenggo dening apa wae. Ratu sing bakal iso mangku para kawula, iso ngayomi arang para kawula. Ratu sing nindakake adil lan bener-bener sejati, adil ingkang sak traju lan sak bobot. Nanging tinemune kok Nalindra sing lagi wae diwisudha ning negara Pringgondani iki jebul dudu wong lanang ning wong wadon. Ketitik aku madeg dadi kraman mongko pernayaku pamanmu. Kowe luruh atimu, kowe ngendhelong rasamu, ora niat nyirnake kraman ning malah pasrah negara. Yen ngono pancen kowe ora duwe tanggung jawab lawan kamuktening kawula Pringgondani. Paman Brajadenta, yen pancen paman kersane kaya ngono aku mengkari manut. Aku mung kantun derek kudu dirampungke cara piye aku manut. Bagus, ngono kuwi ratu sing tenan. Ora kok ringke jiring getih wedi mati. Ayo aku dadi kraman sirnakno Gatotkaca sing gedhe pangapuramu Paman Brajadenta.
Brajamusti inggih. Ana apa? Teka merpeki lawan Gatotkaca. Mboten ateges kula ngiyas kalan panjenengan lho, nggih. Mboten ateges kula ngilani kalan panjenengan. Namung menawi dipun tandhingaken kula kinten mboten badhe rampung. Krana Kakang Brajadenta menika nyata digdaya sekti kalintang jayaning perang. Bilih tandhing boboting yuda. Nanging sedaya menika namung kula ingkang ngertos pengapesanipun. Pengapesanipun menyang endi? Kula aturi panjenengan ngiklasaken dhateng Paman Brajamusti. Ngiklaske piye Paman sampun? Panjenengan sampun nyuwun priksa ingkang kathah-kathah. Dilarana kula manjing angganipun utawi manjing astanipun anggir ingkang sisih tengen. Mangke menawi wonten kaludhangan kula aturi ngeprukaken wonten mestakanipun ingkang Paman Brajadenta menika srana ingkang Paman badhe dumugining pejah. Nanging menawi wonten lampan ingkang ngedapi-dapi anggir sampun kaget. Sedaya sampun dados pepesening Gusti Karya Jagat. Yo Paman Mara kaki manjinga. Usah dadak tida-tida Gatotkaca. Sirnakna pamanmu pancen kowe satriya pinilih yen bisa nyirnake lawan pamanmu Brajadenta. Paman, yen wis pancen wegah nampa warah nampik pitutur becik sing gedhe pangapuramu tak anggap sampeyan minangka dadi parangmuka ning negara Pringgondani lan kudu tak sirnakake. Ayo, sirnakna pamanmu Brajadenta. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton gincanging risang mawe gandrung denantem mawi asta ingkang sih tengen ing kapanjingan Dian Brajamusti nalika semanten bengok sura sang Adipati Brajadenta dadi lan patine parandring mangke kalaning jagat gayaning para dewa pejahing sang Brajadenta sampya kalawan ingkang rayi sang Brajamusti kagiat kadrokasan Raden Gatotkaca wau. Suram Triwangkara ingin lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layu kumel kocamrah nyomaratani boten wonten babar pisan lajeng andika paman ngiklasaken sugeng panjenengan kinarya nambak kawontenanipun ingkang putra Paman Brajamusti kula boten saged mukti ancik-ancik dhateng kunarpanipun pepunden paman kula nyuwun pangapunten Paman Brajamusti paman kula aturi wungu Paman Brajamusti.
Sing gedhe pangapuramu kudu mengkene lakon ingkang disandang pamanmu sakarone. Aku pamanmu Brajamusti, aku pamanmu Brajadenta. Gatotkaca. Aja duwe rasa gething keburu sengit karo pamanmu aku ya nggih. Mergo kabeh tak lakoni sejati ora kok kepengin lungguh dampar ke Prabaning Pringgondani. Ming kepengin jajal kekuatan lahir lan batine Nalindring Pringgondani ya anakku Gatotkaca. Jararan kowe bakal ngayomi wong sak praja. Jebul tinemune pancen wis kukuh sentosa bakoh lahir lan batinmu. Pun paman Bombong negara Pringgondani dilenggahi dening anakku Gatotkaca lan sumurupa Gatotkaca. Aku kuwi sejatine dumadi saka pusakaning Prabu Tremboko yadaya kekuatan utawa aji-aji kang aran Brajadenta Brajamusti. Nalika semono saksedaning Prabu Tremboko aku kudu besok bali marang turasing Prabu Tremboko. Ya turasing Prabu Pandhu. Mula gandeng kowe iki klebu darahing Prabu Pandhu. Kowe pun paman bakal njaga sarta tansah ngampingunmu dadi Nalindra. Sarana wujud bali, wujud aji Brajadenta lan aji Brajamusti. Kula nyuwun dawuh nggih paman. Sing wis ya wis. Iki wajibe kudu mbabar jagat anyar. Pringgondani kudu nggelar jagat sing anyar. Inggih kepareng paduka. Gandeng paman Brajadenta wis ora ana. Paman Brajalamatan ing tak dapuk minangka wrangka nata ing Pringgondani. Kekasih Patih Prabakesa. Lho nggih ngestaken dawuh paduka Raden. Nek perkara masalah kulawarga kula mboten ajeng tumut-tumut. Ning kula nemokke wong-wong sing sajake kok arep nglincipi carang papak Wijayar ampyak awur-awur. Sawa? Kurawa lho, Den, dolaku dedemitan tapel wates negara Pringgondani. Wah, jarak perkara. Arep endi kowe? Oh, mergo cara golek angin kok mingan. Mlaku-mlaku golek angin. Rasa dadak ngapusi. Arep Ya aku mung mlaku-mlaku mergo cara ndian niat apa-apa. Mung kepengin nonton jumenengane putuku sing Gatotkaca. Kundur menyang Sukalima. Werkudara. Sawe Kartomarma kemayu. Ya wis ben anane kaya ngene. Ayo. Kudu jugar Gatotkaca. Wah, Kurawa wong mulang sarak. Arsa madange jagat
tumengep-mengepane sabocah ing bukir marebabang sumirat keneng soroting surya mega lan gunung